Nuwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam, salam kebajikan, Toto Yuwono, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Nami kula Rian Oktovianata, saking kelas 9C. Teng mriki kula badhe macokake pidato tanggap wacana. Bapak Kepala Sekolah ingkang satu kinurmatan, bapak-bapak saha ibu-ibu guru ingkang satu kula bekteni, adik-adik kelas ingkang kula tresnani, puji syukur tansah katur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paringi kanugrahan, rahmat sarta hidayah dumateng kita sedaya. Satemah ing wekdal punika saged kempal manunggal kanthi wilujeng nir ing sambekala. Kadang kula kelas 7 ngantos kelas 9 ingkang kula tresnani, sakedhap malih kula sakanca kelas 9 badhe nilaraken pawiyatan SMPN 1 Gandusari punika. Pramila mbok bilih sadangunipun kula sesrawungan kaliyan panjenengan sedaya wonten kalepatan saha tindak tanduk ingkang kirang mrananing ing pangalih panjenengan sedaya. Kula sakanca nyuwun agungipun pangapunten awerta sajatosipun kula pepisahan nilaraken pawiyatan punika, nilaraken adik-adik kelas kula ingkang sampun kula anggep kados dene sadherek piyambak. Nanging kados pundi malih jar kula panjenengan sadaya namung titah sawetah boten kuwawi nyelaki pepestening Gusti ingkang Maha Kuwasa. Adik-adik kula nderek paringi pepenget dumateng sedaya. Sakmedal kula saking pawiyatan punika pangajap kula adik-adik sageta dados siswa-siswi ingkang tansah bangun miturut dumateng bapak saha ibu guru lan dados ingkang pinter saha kreatif. Adik-adik ingkang kula tresnani, kula tansah njurung donga lan pamuji mugi-mugi ingkang tasih wonten ing pawiyatan mriki tansah pikantuk pangayomanipun Allah Subhanahu wa taala. Semanten ugi kula nyuwun donga saha pangestu mugi-mugi kula sakanca saged nglajengaken wonten ing pawiyatan ingkang langkung inggil. Wasana namung semanten atur kula minangka sesulih rencang kelas 9 sedaya, mbok bilih wonten gelap gangsuling saha benceng sewenging atur kula tansah nyuwun lumunturing samudra sih pagak sami. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.